Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أو المسلمين والمسلمات رحمني ورحمكم الله وأعزكم الله para bapak para ibu kang mas mbak yu lan adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu niki malam Selasa tanggalipun pinten niki tanggal 9 sasi Suro 1200 Hijriah. Allah Subhanahu wa taala kepareng maringi kanikmatan ingkang sak kelangkung ageng kagem kita sami. Katitik niki dalu kita makempal manunggal wonten Masjid Babus Salam. Bab niku maknanipun lawang, salam niku keselamatan. Lawange keselamatan. Kula ndedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi para jamaah kakung putri gedhe cilik nom tuwa ingkang rawuh wonten pengajian mriki tansah pinaringan keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Pinaringan rahmat lan barokah rejeki ingkang kathah. Cukup nggo gawe omah. Turah nggo tuku sawah. Karo ziarah Mekah Madinah. Kalih tambah semah. Semah niku isen-isene omah. Lemari, dipet gitu. Luwau ningali wonten mergi niku kathah warga mriki sing damel semah to nggih. Enten kursi, meja lan sak piturutipun. Remen mboten nek semae tambah. Remen mboten? Seneng napa senep? Senepe leng resiki niku lho, angel dadak nyulai. Masjid Babus Salam. Wonten telatah dusun pundi niki? Mojolegi. Mojo niku biasane pahit kok mriki legi ya. Nggih mboten, buah majan niku rak pahit. Ning ten mriki malih dadi legi. Telatah Boyolali. Para jamaah sekalian rahimani wa rahmakumullah wa a'zakumullah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pengawasan dalu niki badhe ngrembug masalah LKMD. Wonten anggota LKMD mriki? Nyuwun pangapunten menawi wonten kesamaan nama. LKMD niku luweh kepenak manut dalil. Dudu londo kok mung ndase. Niku nggih LKMD ning niku beda gitu. Sing niki LKMD luweh kepenak manut dalil. Sebab kita sami gesang wonten ngalam donya niki dicipta dening Allah niku anggadahi werdi wonten tujuanipun. Mboten namung kon urip diculke sak karepe dhewe mboten. Tujuan ingkang utama kula panjenengan sami gesang, kula panjenengan sedaya nggih. Kula nate matur kula panjenengan sami niku disalahke kalih jamaah sing mantan dalang. Kula kok panjenengan kok sami cetha-cetha beda kok sami. Lah sing bener pripun Pak Di? Kula panjenengan sedaya pun nderek manut kula. Kula panjenengan sedaya niki dicipta dening Allah tujuan utaminipun supados napa manembah dumateng Allah. Wa ma lan ora khalaqtu ingsun nyipta al jinna jin wal insa lan menungso illa kejaba liya'buduni supaya jin lan menungso iku padha manembah marang ingsun Allah. Mula-mula ajak-ajak dumateng kamu muslimin wonten Mojolegi mriki sak kiwa tengenipun wonten Boyolali umumipun semanten niki dumateng para jin-jin sing lenggah wonten mriki
sing lagi penek anten wit niku sedanten nggadahi kewajiban manembah dumateng Allah. Lah menungso niki anggenipun manembah dumateng Allah nggunakake tata cara ingkang maneka warna, para jamak sekalian. Nggunakake tata cara sing maneka warna anggenipun manembah. Piye carane manembah dumateng Allah niku wonten sing sepindah manembah ngibadah dumateng Allah niku sangune carane manembah niku diajari saking pengipen. Goro-goro ngipi dheweke terus manembah dumateng Allah. Nampa dawuh saking pengipen. Liripun dos pundi niku? Wonten kula nate manggi tiyang niku sak jeke urip mboten nate salat. Wonten salah sewijining dinten piyambakipun niku ical. Ngantos kawan dinten niku dipadosi mboten panggih. Bareng pun kundur, bareng sampun kundur niku jare dheweke lunga niku mergo nampa dawuh saking pengipen. Kongkon nenepi enten papan kono supaya resik atimu sebab wis kebak dosa. Lah niku contonipun tiyang manembah dumateng Allah sangune napa? Ngipi. Kamangka wonten sak lebetipun syariat ngipi niku mboten saged dados patokan. Kejawi ngipine para nabi kados dene ingkang dipun alami dening Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya bunayya, anakku lanang, ini tenane aku aro weruh fil manami ana sak jroning pengipen ane aku didawi adzbahuka supaya mbleh marang kowe. Supados napa? Meragat putranipun Jalu ingkang paling ditresnani. Sinten niku? Kanjeng Nabi Ismail alaihi salam. Fandur mongko sawangen anakku ngger madza taro mungguh kepiye penemumu. Niku ngipine nabi niku asli saking Allah subhanahu wa ta'ala. Ning nek jenengan dudu nabi kok ngipi nampa dawuh kowe jawab bejo aku ki sing gawe urip tak dawuhi kowe supaya ndandani warga Majalengka sing wis rusak tak wenehi wahyu sing sepisan nang Gunung Batok. Dadi nampa wahyu niku ten Gunung Batok. Nah terus dheweke tangi turu gregah, wah jam 2 bengi malam Selasa Kliwon tanggal 9 Suro. Wah iki ora ngipi sing sembarangan, iki jenenge ngipi puspa tajem, iki mesti tenanan. Dadi aku ki wis diangkat dadi nabi. Nah niku nak remuk ning poe ning nabi jenenge bejo enten mboten dereng nate tumon ning nek ten daerah perbatasan Indramayu kali Cirebon niku enten tukang las jenenge Tugimin ngaku dadi nabi. Jenenge Nabi Tugimin, tukang las niku. Niku gara-gara ngipi. Mila patokane awake dhewe manembah ngibadah dumateng Allah dudu ngipi. Enten warga mriki sing ngipi didhawuhi napa-napa sing aneh-aneh niku ampun dituruti. Napa melih jenengan lek sare, napa melih jenengan lek napa niki ajeng sare niku mboten wudu, mboten ndonga. Pripun doa mau tidur niku? Uga sing sepuh ra ngerti, sing ngerti cah cilik-cilik mriku. Mergane sering mangkat TPA. Bismikallahumma amutu wa ahya. Kanthi nyebat asma paduka ya Allah, kula niki ajeng mati. Kanthi nyebat asma paduka ya Allah, kula niki ajeng urip. Sakniki bengi niki kula ajeng mati, sesuk-esuk kula ajeng urip kan ngoten. Jenengan dungane kewalik piye? Kula ajeng urip sakniki, sesuk kula ajeng mati, ya ora tangi no sesuk. Nak ajeng sare mboten donga, mboten wudu niku gedhe kemungkinan sing mlebeten pengipene awake dhewe niku sanes saking Allah, ning saking syaiton. Mila pengipen iki ampun dipun dadosaken patokan para jamaah. Nggih. Napa melih nek isine ngipi niku sampun nalisir saking syariat agami Islam. Enten wong ngipi garwane gerah mboten mari-mari ngipi niku dikongkon didhawuhi karo sakjroning pengipen kongkon tawaf ngubengi omah mboten kelamben. Udo telanjang bulat. Udo bunder. Telanjang bulat niku.
ping pitu jam rolas bengi. Iku kelakon niku. Sebab piyambake pun manute kalih isine pengipen. Wonten malih para jamaah, piyambake pun manembah ngibadah dumateng Allah mboten ada dasar ngelmu, ning ada dasar taklid buta. Taklid buta niku pokoke manut karo si fulan iki, pokoke mati urip aku manut karo iki. Didawi kon blusuk sumur ya nyemplung sumur aku. Pokoke wis guru besar. Soale surbane niku pun sak masjid bunderan niku. Pengikuti kuatah dhewe dawuh apa wae mesti tak tindakke. Lah niki senes ajaran agama Islam. Mila dipun sebat wonten kitab Al Usulus Sittah. Wonten mriki penulis kitab niki ngendika raddus syubhah. Nggih menika nampik. Nampik anggitan ingkang kelentu allati ingkang wada'aha syaiton. Sing diselehake, sing diajarake dening setan. Jadi tenggen agama Islam niku nek asale mboten saking Allah berarti nggih saking setan. Ning niki masalah urusan agama lho nggih. Ketahenten dalile. Nek jenengan gawe soto mboyo lali kok dalile endi? Bumbune kaya ngono nggih mboten. Ora masuk Pak Eko. Nek soto niku nggih bebas sebab niku senes urusan agami. Ning nek urusan agami menika kedah ada dasar dalil. Luweh kepenak manut dalil. Nampik anggapan sing keliru sing diajarke dening setan fi tarkil Qur'ani was sunnah. Supaya awake dhewe ninggalake Al-Qur'an lan sunnah, ninggalake kitab suci umat Islam. Al-Qur'ani ora patek penting. Dawuhe Kanjeng Nabi ki ora patek penting, sing penting guru besar pun dawuh tindakne. Lah niku ajaran sing diselehake dening asyaiton. Wattiba'il ara, ning luweh milih melu, luweh milih manut marang penemu-penemune menungso. Wal ahwa, lan manut marang napa niki hawa nafsu. Contone napa nggih wong manut kalih penemune menungso niku mboten manut kalih Al-Qur'an lan dawuhipun Kanjeng Nabi. Napa niku contone penemune menungso sing nalisir saking syariat agama Islam. Nek sing asring kula aturaken bola-bali nggih utaminipun sasi suro niki. Nggih. Sasi suro niki sasi sing minulya mungguhipun Allah. Ashurul Hurum, wulan-wulan ingkang agung, wulan-wulan ingkang kebak barokah, malah-malah Kanjeng Nabi dawuh sallallahu alaihi wasallam. Afdhalus siyami ba'da ramadhana, poso sing luwih utama sakwise sasi Ramadan iku as-shaumu fi syahril muharram. Menika siyam ingkang dipun tindakaken wonten saklebetipun wulan Suro. Lan niki wonten lane para ulama dawuh antawisipun Syekh Ali Hasan Abdul Hamid wonten kitab judulipun Asyura Baina sunnatil ghara wal bid'ati syana'a. Dipun sebat pilih satu-satunya bulan hijriyah yang menggunakan alif lam itu ya bulan al-muharram. Liyane mboten anggo alif lam. Napa tumon enten bulan as-safar? Mboten tumon nggih. Napa al-rajab? Mboten enten. Ning al-muharram itu satu-satunya bulan yang menggunakan alif lam. Pinangka pitedah pilih wulan suro niki wulan sing agung, mungguhipun Allah, mungguhipun Kanjeng Nabi. Ning niku nek manut ngalih Al-Qur'an, manut kalih sunnah. Ewan dene nek mboten manut kalih Al-Qur'an sunnah, luweh manut penemune menungso. Para menungso niku kathah-kathahe ten jaman sakniki nggadahi penyangka wulan suro niku wulan sing gawat. Wulan sial, wulan marake ciloko. Napa mleh nek nekat mantu, napa mleh nek nekat netake bocah. Mbah niku bocah tenanan utawa pun gerang nek arep mlebu Islam kuwi tetake aja sasi suro. Malah tenggen kula niku kecamatan Sanding niku enten lek matur ngeten niki. Wong wedoki nek meteng wayahe manak ngono nek iso ya diampet nek pas sasi suro. Lah apa ya masuk? Wong wayahe brojol kok kon ngampet. Ibu-ibu enten to sing kuat ngampet sesasi ngene.
malah mecicil ngono. Wis mbokne klenger anake ya dadi ndok amun-amun iku. Wayahe metu kok kon ngampet. Jan ora berjanji blas ngene. Mila wong niku nak ninggalke Al-Qur'an Sunnah malah nemu rekoso. Contoh melih niki. Wong luweh manut penemune menungso ninggalake Al-Qur'an Sunnah. Mas, pripun Pak De? Kowe iki nek mbleh wedhus iki nek bojomu lagi meteng ora kena mbleh wedhus. Ora kena mbleh sapi, ora kena mbeteti. Lah ngopo engko anakmu nek metu ndak lahire cacat? Ngoten niku sanjange. Niki penemune menungso lho nggih. Mula kula nate di ruwi ngoten. Lah kowe kok bojomu meteng wani-wani men mbleh wedhus? Wis mbleh pira kowe mau 13 kula ngoten. Pas hari raya Idul Adha. Niku dereng sapi nih lho. Anak kula lahir walam sak kamar niku ten rumah sakit niku enten cah 8. Niku sing normal ming kalih. Anak kula niku kalih siji, sing 6 niku sesar kabeh. Mongko sing wong 6 niku mboten melu mbleh wedhus. Nggih mboten. Dados kaitane mbleh wedhus kalih bocah lahir sirahe benjo niku enten apa mboten? Lah anakmu rak ndase benjo to. Gepeng ngono kaya lele. Aku wis dipenggak ngeyel. Nah niku mboten leres para jamaah sekalian. Mboten leres. Niku kedah dipun bucal kapitadosan-kapitadosan perkawis gaib, ritual-ritual ibadah, tata cara pangibadahan sing mboten jumbuh kalih Al-Qur'an lan Sunnah menika kedah dipun tilaraken. Ampun ngrewes pengendikane menungso. Sebab nek pengendikane menungso niku mboten enten teke. Nggih mboten. Jenengan tuh minta elek digrenengi. Jenengan mendem digrenengi. Jenengan leren mendem ya digrenengi lho. Leren mendem ya digrenengi. Salat ya digrenengi. Wah dadi ustaz saiki. Biasane ora tau ning masjid ning masjid barang. Ketok-ketok apa tenanan kuwi. Ya tak gawake. Ciyu cik doyan ra. Cik digrenengi terus. Nila ampun ngrewes pengendikane menungso. Jejeg madhep mantep nderek Al-Qur'an manut kalih dalil. Niku contoh para jamaah. Lajeng contoh tiyang ingkang luweh milih manut marang hawa nepsu tinimbang manut kalih dalil. Contohnya pripun niku? Contohnya mangan bondo riba. Niku sing paling gampang. Yang disepakati kaum muslimin keharamannya. Nggih. Mangan bondo riba, duit utangan manak niku lho jamaah. Utangan manak niku turut ngebuk niku enten tempelane. Anda butuh duit? Ngoten niku, nawani duit niku. Anda butuh duit, proses cepat, bunga ringan. Cair waktu 1 jam. Niku ngoten niku. Bahkan kula iki ora golek utangane ten HP niki kathah wong nawani. Hidup Anda sempit, kamilah solusinya. Pokoke Gusti Allah aku banten niku. Kok memberi solusi hidup niku. Menungso lumrah padahal dhewe niku. Wonten melih niki sing gegiri sing ngedapi-dapi. Ini menungso gendeng turu ora waras niki para jamaah. Mergo nurut hawa nafsu. Nggih sing lebih rame niki, enten Pak Doktor sekolah S1, S2, stongtong. Niku matur dheweke nulis enten nggen bukune niku jare wong zina niku nek seneng padha seneng niku mboten diarani zina. Nek zina seneng padha senenge tidak disebut zina. Zina ki nek salah siji di peksa niku jenenge zina. Nek padha senenge ora. Simbiosis mutualisme. Kerjasama yang saling menguntungkan. Edan mboten niku wong niku. Edan apa waras niku? Hah? Warga maca lagi lho ning ngendi kok edan nggih. Kula ngamili mawon pokene. Cekel polisi bareng-bareng ngono wae. Ora nyebut mereknya mbok men. Supados kaum muslimin paham. Nah niki wong pinter lho sekolah ini. Nggih. Sarjanane tempel-tempelan. Ning memahami dawuhipun Allah wonten surat Al-Isra 32 kali niku bingung biayaan. Wala taqrabuz zina. Ojo cerak-cerak marang zina. Cerak-cerak lho mboten pareng lah kok niku zina malah keneng rapopo. Nek padha senenge ngoten niku. Lah terus wong zina kan rata-rata seneng to nggih. Seneng dilekke ngeyel kok malah. Aku nek ra zina mumet ya sirahku. Apa ora stres ning. Lah niku nek nemu wong kok ngoten niku napa lah tambah tumbuh entuk tutup. Wah, senenge koyo tebayi nyalu. Nggih. Mula
kita sami niki nalika manembah dumateng Allah Taala mboten manut kalih dalil rekoso. Niku anggapan zina itu boleh, zina itu halal. Niku rak malah ngundang murkanipun Allah Subhanahu wa taala sepindah. Engko kalih ngundang tekane penyakit menular. Nggih. Napa ngeri mboten? Engko tiga ngerusak moral bangsa. Bangsane awake dhewe niku njur duwe moral niku dibobrokke kalih wong-wong model ngoten niku para jamaah. Mboten enten niku ulama setunggal kemawon le ngendika kaya ngoten niku. Padahal ulama niku sampun kuatah wi jamanipun para sahabat. Nggih, niku contoh tiyang ingkang mboten purun manut kalih napa wau? Dalil ning luweh manut karo penemune menungsa. Mboten manut kalih dalil ning luweh seneng melu kalih hawa nafsunipun piyambak. Nuruti kekarepe ati. Atiku pengen kondo ngene ya ngene, atiku pengen lunga rono ya rono. Kamu kok Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawisi. Ittiba'il ara'i wal ahwa'il mutafarriqatil mukhtalifah. Nggih. Luweh seneng manut marang penemu gagasan-gagasan sing maneka warna. Mila nek tiyang Islam niku mboten manut kalih Al-Qur'an Sunnah niku biasane malah do pecah piyambak-piyambak, gawe aliran dhewe rekane. Engko aliran ini kira urung ya pecah belah meleh. Bare pecah belah mungkin pecah belah meneh dadi pirang-pirang. Mila Kanjeng Nabi Yusuf nate ngendika kalih kancane niku, "Arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar." Apa sesembahan-sesembahan sing akeh kuwi sing luweh becik? Apa sing luweh becik kuwi Allah sing Maha Tunggal, sing Maha Rasa, Maha Kuat. Pundi sing luweh becik? Penemu-penemu sing akeh napa Al-Qur'an kalih Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pitakonan mboten butuhke wangsulan para jamaah. Mpun cetha mlaha kita welo-welo kita mata tanpa tedeng aling-aling. Nek ana sing minger niku ya mergo melu bawa nepsune niku wae. Sarjana stong-tong niku wae. Nggih. Dadi malah piyambakipun ngajari sing maneka warna sing mboten cetha. Wa hiya annal Qur'ana wa sunnata. Niki alasane ajarane setan kala wau. La ya'rifuhuma illal mujtahidul mutlaku. Sebab Al-Qur'an lan Sunnah iku ora iso dipahami kejaba dening para ulama sing pinunjul. Nek awake dhewe niki dudu ulama sing pinunjul ora kena maca Qur'an Sunnah, urung wayahe. Lah niki kelentu para jamaah. Sebab napa ten jamane Kanjeng Nabi niku biasa. Nalika Kanjeng Nabi nembe pengajian ngeten iki enten wong Arab Badui niku lho, mlaku timik-timik dondong apa? Salah. Niku sowan Kanjeng Nabi tekon setunggal perkawis diwangsuli kalih Kanjeng Nabi piyambake pun lunga. Padahal niki wong desa, desit kelutuk Arab Badui, wong gunung. Sowan Kanjeng Nabi disanjangi Kanjeng Nabi niku langsung paham, terus pemahamane Arab Badui, pemahamane Arab Badui niki nggih disetujui Nabi. Jadi Al-Qur'an niku mlaha cetha wilo-wilo. Semanten niki hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panci wonten sebagian ayat sing mboten saged dipahami kejawi dening para ulama sing pinunjul wonten niku. Ning ayat-ayat sanesipun, hadis-hadis sanesipun menika ugi wathah sing pun cetha. Senadyan wong niku mboten duwe ngelmu napa-napa, maca ayat niki mesti langsung paham. Contone kula dipun sebataken Syekh Saleh Fauzan wonten mriki. Kula aturke, mungkin jenengan paham napa mboten? Kula kalih jenengan paham napa mboten? Monggo awake dhewe dudu ulama pinunjul to nggih. Awake dhewe niki ulama pinunjul napa senes? Lah napa awake dhewe niki? Santri pinunjul napa senes? Senes. Lah napa? Sing pinunjul napane awake dhewe niki? Wong sing pinunjul ngeyele napa ngene? Allah Subhanahu wa taala dawuh wala taqrabuz zina. Kowe iki aja do cerak-cerak marang tumindak zina. Jenengan pun paham napa dereng ayat niki? Paham dereng? Paham. Paham, langsung ngerti. Nggih. Dados pengendikan sing diaturke ora ana sing paham Al-Qur'an Sunnah kejaba para ulama niku nek secara mutlak niku mboten leres para jamaah. Aja cerak-cerak marang tumindak zina. Contohnya napa wonten hadis Kanjeng Nabi dawuh melih. Iki kula taken melih jenengan paham napa mboten? Ma khalar rajulu bimra'atin
illa kana syaitanu salisahuma. Ma lan ora khola nyepi-nyepi khola rajulu bimra'atin. Nek basa Indonesia biyane berdua-duaan ngoten niku. Berdua-duaan niku basa Jawane napa para jamaah? Kula taken niki. Hah? Berkalih-kalian ngoten. Mosok Jawa kok ning awalan ber. Awalan ber niku rak basa Indonesia nggih. Nek kula pareng matur lan usul mangke saged dipun aturaken kalih pengurus perpustakaan Radio Pustaka mriku. Berdua-duaan niku maloro-loroan kira-kira. Bener napa mboten niku? Ora ana wong lanang siji sing maloro-loroan, berdua-duaan utawi berkalih-kalihan miturut Yai Mojolegi. Berkalih-kalihan bimra'atin marang wong wadon illa kejaba kana syaitanu setan iku salisahuma. Dadi sing angka telu. Dadi ora ana wong lanang nggih niku berdua-duaan niku maloro-loroan menyepi nenggon papan-papan sing sepirane kancane lho niku. Jagongan teng glenik niku. Nggih. Istilahnya apa niku? Kula werta adol kondo. Krungu tambang rawat-rawat mbok bakul sinambi woro. Gemremeng niku wong loro betahe eram niku. Kancamu sapa le? Kalih Yayang ngoten niku. Itu yang ketiga adalah setan. Tidak ada seorang lelaki berdua-duaan dengan wanita kecuali yang ketiga adalah setan. Nek pun dikancani setan kinten-kinten pripun? Ya ojo-ojo supados tumindak zina. Janganlah kalian mendekati zina. Niku paham mboten kinten-kinten? Dawuhe Kanjeng Nabi niku. Paham? Lah kok Pak Estongtong niku mboten paham? Jarine zina kena, sing penting padha seneng ya. Kabeh wong zina niku seneng kabeh ya. Wong dileke bapakne wis ngeyel kok. Semerintil ndelik-ndelik malahan mulih-mulih nyopak tak gake putu malah na'udzubillahi min dzalik. Iku codot zaman sakniki model ngoten-ngoten niku lho. Nggih. Amila awake dhewe nek pun lepas saking kendali Al-Qur'an Sunnah niku kathah cilakane ten alam donya, cilakane ten alam akhirat para jamaah sekalian. Mila pengawasan iki ajak-ajak para jamaah sekalian supados tansah manut kalih dalil. Dalil niku Al-Qur'an kalih Sunnah, dawuhipun Allah, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nderek dalil luweh kepenak, ora manut dalil malah rekoso uripe. Niku pun jaminan niku. Ning menungso niku patrah yo anu nggih. Napa? Kathah sing ngeyel menungso niku. Mula menungso niku menus-menus kakean dosa. Dosane akeh ngeyel dikandani wangkal. Niku rata-rata ngoten niku. Napa melih nak mboten asring lenggah wonten pengajian pengajian niki dalu Masya Allah sing rawuh saged kuatah wonten ten poncot mereka mboten manggon. Niki menunjukkan kaum muslim ini nggadahi kekuatan agung, kekuatan ingkang mboten saged dipun remehaken. Mira pola ulama ini nganti ngendika wong Islam niku nek manunggal dadi siji nggih bersatu padu niku wong kafir mboten wani ganggu gawe rawi-rawi napa. Nggih, diuyuhi pisan pun lelep ning. Sakniki mang bayangke, ha wong semene iki pamane nguyuh diadahi dadi siji. Digrujukne ora hap-hap ning. Ludahnya orang Islam itu bisa memusnahkan orang Yahudi kalau mereka bersatu di atas akidah yang benar, di atas tauhid yang sahih. Ning nggih niku wau kadang kala kaum muslimin niku kalih agamane dhewe niku mboten ke kena ditekoni le Islam ya boleh isya subuh luhur asar maghrib apa enek cara kok salat luhur panten buruk salat luhur apa salat adzuhru apa l niku jenenge otak atik gaduh nggih cocok lagi digali-gali cocok kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah. Lajeng dipun sebat wonten mriki kula mboten saged maos kata-kata niki sampun jam pinten niki jam kok jam 9 kirang 6 dipun sebatakan wonten mriki nek awake dhewe niku ngenteni aku ora wani maca Quran ndak salah tafsir ndak keliru ora wani maca hadisku ndak keliru ngenteni mujahid mutlak. Dipun sebat wonten mriki kadang kala syarat-syarat mujahid mutlak niku kadang kala mboten digadahi Abu Bakar lan Umar.
syarat-syarat iku kudu duwe ngelmu iki, kudu duwe ngelmu. Mengko ngelmu-ngelmu niku wontene kan sak sampunipun para sahabat nggih. Ngelmu nahwu, ngelmu sorok, ngelmu usul fikih sing zamane para sahabat mboten enten. Lah nek ora kena sing paham Al-Qur'an Sunnah kejaba mujahid mutlak lah Abu Bakar apa masuk. Nggih. Mila niki mboten leres. Dados sing leres niku panci wonten ayat-ayat mboten saged dipahami kejaba dening para ulama sing pinunjul ngelmunipun kathah mutabahir fil ulum ning kathah ugi ayat-ayat sing maknane jelas. Ados niku wau. Nggih wonten ayat sanesipun kul kandakna Muhammad lil mukminina marang wong-wong iman sing lanang ya huddu min absarihim supaya dheweke ndingkluk. Nggih. Wa yahfadzu furujahum lan dheweke padha njogo aurate dhewe-dhewe. Maknanipun ndingkluk menawi panggih kalian piantun setri sing dudu mahrome ndingkluk menundukkan pandangan. Ketemu cah wedok ayu ndingkluk ngene iki. Kejaba nek jenengan nyawange mergo ya ora ngesir ngene iki. Ning mboten parang dibaleni. Ya, bar iruh mboten kok wah kok iman ora dibaleni. Dibaleni meleh. Niku sampun nalisir saking pengendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun Syekh Shalih Fauzan, "Hadhihi umurun wadhihah." Niki ayat-ayat niki ngemot ngemu perkawis-perkawis ingkang cetha mlaha gamblang. Ya'rifuhal 'ami idza sami'aha. Ingkang dipun pahami dening tiang-tiang awam kados awake dhewe niki, para penuntut ngelmu, pengudi ngelmu, menawi dipun wawasaken ayat niku wis paham. Oh, ora parang cerak-cerak zina. Oh, kudu menundukkan pandangan menawi panggih kalian para wanita sing dudu mahram. Ngoten niku para jamaah. Kosok wangsulipun nalika kula panjenengan sami niku anggadahi sifat kados dene sifatipun Yahudi. Wong Yahudi niku nek mireng dawuhipun Allah, mireng dawuhipun Kanjeng Nabi, qalu dheweke padha kandha sami'na, yo aku krungu dawuh Allah kuwi. Ayat iki aku ngerti. Hadis iki aku yo tau krungu. Qalu sami'na wa asaina. Ning aku wegah manut. Sebabe napa? Wadah. Sebabe niku wau luweh manut penemune menungso. Sebabe niku wau luweh manut hawa nepsune. Sebabe napa meleh? Kula ajeng nyebutke siji meleh malah lali. Manut marang penemune menungso, manut marang hawa nafsu. Kadang-kadang sebabe krana fanatik marang guru besaripun. Dados Bapak Ibu sekalian, Kang Mas Mbak Yu, adik-adik, nalika panjenengan rawuh ten pengajian niku Pak Ustadz, Pak Guru nggih ngaturaken setunggal perkawis wonten masalah agami niku kedah dipun takeni dalilipun pundi niku hak panjenengan. Hak jamaah untuk bertanya kepada gurunya, dalilnya mana? Niku nek Pak Ustadz niku estu-estu anggadahi ilmu ngajaraken kesaenan ajak-ajak menungso wangsul dumateng Al-Qur'an Sunnah mesti diaturke. Nek ngerti, nek mboten ngerti nggih nuwun sewu kula nggih dereng hafal padha nembe sinau. Sesuk taken oleh Pak Ustadz sanesipun. Ning nek sing mboten ajak-ajak kali Al-Qur'an Sunnah ditakoni dalil niku kadang kala malah nesu, malah ngamuk-ngamuk. Kowe iki biaya agek netes wingi sore ndak takon-takon dalil barang. Kongkon ngalor-ngalor ngono wae, tak kandhane ora paham kowe ngoten. Lah niki ciri-ciri niku pengajian mboten rekomen. Ampun dieloni pengajian ngoten niku. Pengajian niku nggih ajak-ajak menungso dumateng syariat agami Islam. Nek mboten nggih ampun ampun dituruti. Awake dhewe niki pinaringan akal. Pinaringan peningal, pinaringan pengrungu niku kangge memahami ayatipun Allah. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Lan temen ingsun wis gawe Al-Qur'an iki dadi napa nggih setunggalipun piwucal ingkang gampang dipun pahami. Kantun awake dhewe kersa mboten midhangetaken pengajian. Para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah, kula badhe ngaturaken ruginipun tiyang ingkang mboten kersa manut kalih dalil. Lan kita sami kedah nggadahi kapitadosan bilih nek manut dalil kuwi pun mesti sekeca. Mesti penak, mesti nggawa kebecikan, mesti nggawa kejayaan kanggo awake dhewe. Ten penggesangan ngalam donya semanten lagi ten alam akhirat. Contohnipun hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh niki perkara sepele masalah nutup niki. Pun kula aturke ketingali ten pengaosan sing sepindahan riyin.
Nabi dawuh ngeten, ghattul ina'a, tutupen wadah pangan, wadah banyu niku. Wa aukus saqa'a, lan tutupen gendul-gendul, porong-porong, gelas-gelas wadah banyu. Wa aghlikul baba, lan tutupen omah. Fa inna fis-sanati lailatan, tenane ana sajroning setahun iku ana setunggal wengi. Yanzilu fi hal waba, niku al waba mudun tengen wengi niku wau. Nggih. Wadah pangan ditutup, wadah pangan contohnya apa nggih? Ceting, napa meneh? Magic chair, magic com, magic napa meneh? Sarwa magic sak niki. Nak kula nggih ceting, layah, panci ngoten niku muka tutup nek wayah dalu niku. Sebab Nabi ngendikane wengi nggih, nek awan bebas, paling mung dikeroyok laler ngoten. Nek awan niku. Nek bengi lah niku sing digendikake Nabi. Fa inna fisanati lailah ana sajroning setahun wonten setunggal dalu yang zilu fi hal waba. Niku al waba mandhap teng alam donya. La yamurru ala ina'in laisa alaihi ghita. Al waba niku mubeng teng alam donya niki. Mboten ngliwati wonten wadah pangan sing ora ana tutupe. Au saka laisa alaihi wika utawa papan banyu sing ora ana tutupe illa nazala fihi min dzalikal waba. Kejaba al waba niku mesti manjing nyemplung ten wadah pangan, nyemplung ten wadah banyu. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Nggih. Ning kathah kaum muslimin le mboten purun manut kalih dalil iki. Alah jare sapa niki? Al waba ya apa to? Ngendikane Imam Asy-Syaukani al waba huwal maradul muntashir. Menika gerah ingkang nyelebar ten pundi-pundi papan niku wontenipun wonten setunggal tahun setunggal dalu tok til. Nggih, mila Bapak Ibu sekalian, wayah dalu mengke kundur ten dalem, cethinge ditutup. Nggih, wadah wedange ditutup. Nek mboten enten tutup, kan dawuhe Kanjeng Nabi, nggih, fal yurid ana inaihi udan wa dzakara smallah. Kula panjenengan sami mendhet biting ranting pohon pang, nek pang gegeden nggih. Pang niku rak gedhe nek sing cilik jenenge napa nggih, cuthik. Contone ngene iki cuthik nggih. Jenengan mboten duwe tutup. Kuwi paramu kudu ditutup. Aku ora duwe tutup kok. Ya nganggo piring, piring ya ora duwe. Ya nganggo bathok, bathok ya ora duwe. Lah kuwi uripmu ning ndi? Aku uripku ning padang pasir namanya. Mendhet cuthik. Niki diselehke ten dhuwur gelas. Terus nyebat asmanipun Allah, bismillah. Niku pun aman, niku sunnah Kanjeng Nabi, dawuhipun Kanjeng Nabi. Nak jenengan manut kalih dalil niki selamat donya akhirat. Ini alah wabak-wabak apa rasa tutup ben. Jenengan ngunjuk ndelalah pas wengi niku wabak nyemplung meniku jenengan ngunjuk, sesuke kelenger niku. Sampun kathah kedadosan wonten niku para jamaah. Nggih. Tiang sing gerah rontok jerohane niku, Pak Dokter ditekoni kula mboten ngerti. Intine jerohane pun rontok ngeten tok. Sebab wonten penyebab gerah niku sing saged dimangertosi dening para dokter ning wonten penyebab gerah niku sing penyebabe gaib. Contone napa gaib nggih niku alwaba. Contone napa gaib sihir, santet. Awake kok dikrewes-krewes di ronsen ora ning apa-apane lho Pak. Ora ning apa-apa ngantek kene kaya arep lahiran kae nggih rasane. Lorone ra jamak. Niku dokter mboten paham. Pahami pun nalika kita pengah ya nalika kita nindakake ngamalake dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan niku mungkin nembe saged napa selamat fi dunya wal akhirat. Wonten riwayatanipun malih Nabi lewat wonten kantun mungkin jenengan ajeng manut dalil napa manut senenge ati. Soale niki kathah kedadosan napa niku Nabi nate lewat wonten papan bekas umat-umat riyin sing pun dimusnah kandhene Allah dan niki sak desa niku isine wong dilaknat kabeh. Mumpun musnah pun ilang niku. Nabi ngendika kalih para sahabat, "La tadkhulu fiha, aja mlebu kampung ngono kuwi. Wala tashrabu min ma'iha, lan aja ngombe banyune kampung. Wala tatawaddu minha, aja wudu nganggo banyune kampung. Wa ma qad ajantumuhu fa'lifuhul ibila." Sing banyu sing wis tok bacut dinggo gawe roti tok mlek-mlek. Arep tok pangan aja dipangan. Ning wenehna unta wae. Wala yakhrujanna ahadum minkum hadhihi lailah. Lan aja pisan-pisan kowe kabeh wani metu bengi iki nang kampung iki. Illa wa ma'ahu sahibuhu. Kejaba kudu dikancani sedulure.
niku welinge Kanjeng Nabi saking papan-papan sing dilaknat sing didukani dening Allah. Isine biyen niku umat-umat Nabi terdahulu ning pun tek muspro. Iku mboten pareng. Landanu niku enten kalih sahabat sing ngeyel. Nuruti hawa nafsu, nuruti kekarepe ati, mboten manut kalih dawuhe Kanjeng Nabi. Mlebu ten mriku. Sing siji buang air besar mergo krasa, sing siji niku madosi untane icul. Fahamalat hurrih ila jabali Thaiq, niku wong niku disampluk angin ngantos mencelat tekan gunung Thaiq. Nauzubillah min dzalik, sebab mboten purun manut kalian dalil. Sakniki jaman sakniki kuatah para jamaah. Tiyang Islam sing piknik niku ten papan-papan sing dilaknat dening Allah. Tinggen tempat-tempat kesyirikan, tempat-tempat ibadah-ibadah orang-orang kafir. Nggih napa mboten? Kira-kira kula mboten nyebut merek, ndak urusane repot nggih. Intine awake dhewe sampun sami paham. Piknik wonten masjid mawon, babu salam. Tanggal 9 Suro kan rame kathah kancane. Lah piknik kok nang tempat-tempat ibadahe wong-wong sing kafir niku dipun awisi dening Allah. Nek awake dhewe manut kalih dalil nggih pun. Papan-papan wisata sing luweh apik, sing luweh barokah niku kuatah. Ngopo kok dadak milih papan-papan sing di laknat dening Allah Subhanahu wa taala. Pungkasanipun atur setunggal ayat pinangka ancaman inciman saking Allah dumateng kita sami nak mboten kersa manut kalih dalil. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alimun. Hati-hati yo ngendikane Allah. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amri, wong-wong sing tansah nalisir saka dawuh Allah lan rasule. Antusibahum fitnah, dheweke bakal kena fitnah, bala, musibah, bebendu. Au yusibahum adzabun alim, utawa dheweke pinaringan siksa sing gegirisi ngidapi-dapi tur medeni. Niku ancaman inciman saking Allah. Wonten ayat sanesipun Allah ngendika, "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an Allah taala dawuh wonten ayat sanesipun, "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Ora pantes disebut wong iman lanang, ora pantes disebut wong iman wadon nalika Allah lan rasulipun dawuh mangkat ngidul upaminipun. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ning dheweke luwih milih urusan sanesipun. Allah ndawuhi ngidul ning dheweke malah milih ngalor. Allah ndawuhi ngulon malah awake dhewe milih ngetan. Niku mboten pantas dipun sebat tiang-tiang ingkang iman. Para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah, ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, menawi dipun aturaken nggih, contoh-contoh, tulodol, menika kuatah. Anak kalih tiyang sepuh kedah ngejeni, nek wani niku nampi pasiksan, ning kuatah awake dhewe niku jane ngerti, tumindak duraka niku mboten pareng, ning merga pun mboten kuat. Mboten kuat atine diunek-unekke bapak, nggih mboten. Mboten kuat atine disengeni simbok. Mboten kuat dikandani terus digreteki kalih mara tuwa. Saking rakuwate akhire bengok, saking rakuwate akhire banting lawang, saking rakuwate akhire bantah dumateng tiyang sepuh. Niki conto tiyang ingkang luweh manut marang hawa nepsune tinimbang manut kalih dalil. Fala taqullahuma uffin wala tanharhuma wa kullahuma kaulan karima. Aja kondo uff marang wong tuamu sak keloron, aja getak marang wong tuamu sak keloron. Lan kandakno tetembungan-tetembungan ingkang sae. Para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah, setunggal syair saking ulama ingkang asring kula aturaken ten pundi-pundi papan supados kita sami tansah pinaringan istiqomah ajeg sregep anggenipun tindak pengajian. Batine wong ngaji, rugine wong mboten ngaji. Para ulama dawuh, "Matsalul jahili an dinihi radin biqaidihil jahulil ha'iri kabahimati amya iqada zimamaha a'ma ala iwajit tariqil jairi." Paribasane wong sing bodho agamane ndadosaken tiyang bodho dadi penuntun uripe,
kaya dene jaran wuto ditunggangi dening wong sing wuto melampah melaku wonten sak nginggilipun jurang sing belok-belok tur bebayani. Cilaka mboten niku. Jenengan wuto numpak jaran wuto melaku ten dhuwur jurang. Nah, mesti jelungu peto nggih. Niku paribasanipun umat Islam sing mboten kersa tindak pengajian. Kelerune kalih benere niku luwih kathah kelentunipun. Nauzubillah min dalik. Mula bapak-bapak sing pun rawuh mriki dalu niki dipun syukuri. Garwa putra dijak pengajian kabeh. Supaya bocah-bocah cilik-cilik niku sok mben nek pun gedhe jenengan pun mboten wonten nggih tansah tindak pengajian. Jenengan pun mboten wonten dheweke tansah ndongake. Ora kok jenengan pengajian ten mriki anake tele-tele ten pinggir dalan mriko. Ditekoki jenengmu mahmu ngendi mbuh ra ngerti ae. Urung eling ae. Nah niku tanggung jawab tiang sepuh. Nek diculuke ngoten niku mboten linambaran landesan agami ingkang kuat mengke malah dadi pengikuti sarjana strong-strong niku malah rusak to nggih. Awake dhewe duwe anak seneng tu mindak zina niku ora malah medeni. Dadi dosa jariyah dumanteng tiang sepuhipun kalih. Para jamaah sekalian mekaten lan semanten menggah pengajian singkat ingkang saged kita aturaken mugi-mugi ingkang sekedhik saged beto manfaat. Utaminipun kagem kula pribadi piyambak sumrambah kagem para jamaah sekalian wonten lepatipun atur solah bawa tindak tanduk ingkang kirang maranani penggalih kirang ing trapsila lan subasita kula tansah nyuwun gumin samudra pangapura wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.